Mangan segala enak, mangan bubur enak. Enak mana kok ya kok? Yo mangan ndut, campuri sletong, terus dipangan anget-anget. Mau mangan samu lho. Yo ora yo mangan sego lho. Turu amben koyo loro, turu ngisor masuk angin. Pengen ndi ya, Kong? Yo turu kuburan, terus dikancani demit. Yo aku pengen didemit. Bocah ula-ula kaya tongkol. Kancaku lho, aku jan greketen kancaku. Mentu wala tak pipik untune. Lah kok kancaku nyauri, "Pipik padane jagung." Lah ya omonganmu lho, mbok ya diayak. Omongan kok diayak piye to kong iki? Lah omongane diayak kan halus, gak kasar kaya omonganmu. Kok adane gerasa. Ya omonganmu rasa gemblunjal. Tos. Bocah itu singai ngono. Ngono to kong. Iya ngono. Bareng ngono bocah karo mlayu iki meledi ngene. Ngono. Iwi kita. Yo lak ketek berarti man jene ketek. Berarti awak dhewe ketek-ketekan. Berarti juara ketek. Wes ketek lho. Kuwi jane iso mari balik Kong. Ya iso, tergantung. Tergantung apa Kong? Ya terserah to. Tergantung wis sermu tergantung neng wit rambutan, apa tergantung neng wit pring, neng papringan, apa tergantung neng tali ngono. Asane aku keteke Kong. Yo ora lha wong diomongi tergantung kok tergantung apa? Maksudnya tergantung ke ya tergantung pola hidupmu, tergantung pola pikirmu. Kabeh loro ki bakal iso mari. Ya wis dijak omong ya malah ngejak guyon kok. Ya tak padane karo ketek. Yo lak ketek berarti man jene ketek. Berarti awak dhewe ketek-ketekan. Berarti juara ketek. Wes ketek lho, aku ketek. Kong, umpama aku mati mau selamat tinggal. Ya mesti Nobel. Sebagai bojo tersayang, 3 dino tak tanggapne jaranan. Koclok kuwi Kong. 7 dino tak tanggapne wayang sing dalange 7. Nah, 40 tak tanggapne orkes palapa. Piye, masuk ora? Rumah samu mantu pas bangunan. Lah piye? Aku kan sebagai suami terbenek. Koclok kuwi Kong. Aku koclok. Aku koclok. Diompoli wis hal terbiasa dalam hidupku. Pengalaman urip kok mek diompoli gak piye ta piye. Salah sing dipangan apane? Ya. Salah lho. Buah salak sing dipangan apane? Iki. Nah, layak iki wis padha ae. Salak sing dipangan isine iya mak klothak-klothak ngono dipangan lah ya untung protol kabeh. Ayo bolo, salak sing dipangan apane bolo? Sing iso jawab tulis komen. Engko lek bener tak hadiahi. Iki pertanyaan sederhana ning jawabane sulit. Salak sing dipangan apane?